Menungso karo kewan ki dicakno beda, Mas. Halah, saiki kowe ngerti kewan singa? Enggak. Lho, singa iki Lho, ora ngerti kok mau peksa iki. kowe takok. Lah kowe kudu ngerti, lek ora ngerti ra dadi kok ngawur. Ora ngerti aku. Lho, maksude Ora ngerti. ya ora ngono, mboten ngoten, Pak. Maksude mosok kewan singa kok ora ngerti kowe sekolahmu ning ndi to, Mas? Aku sekolah teko emper ngono balik kok. Wedi. Ya paling gak ki awake dhewe gentenan lho. Kowe takok aku kelinci aku ngerti, mosok singa gak ngerti. Lah pancen aku ora ngerti kok kowe mbok meksa iki lho. Kok goblok pitung kecamatan to, Iya, Cita. wong tua Wong aku lek ngomong. cukup niku insyaallah sugih, Pak. Ning nek sugih mboten mesti cukup. Bedane napa sugih kali cukup? Soale wong cukup niku wong sing pinter-pintere utawa seneng sing bersyukur niku tiyang cukup. Oh, ngoten. Ning lek tiyang sugih niku kadang sering sing kirang bersyukur. Lah lek kados Pak Suwandi menika insyaallah tiyang cukup nggih sugih sami kalih kula sak keluarga. Jenengan nggih tiyang cukup. Kula tiyang cukup. Alhamdulillah. Nyatane kalau wingi bojo kula jak tenggene plaza tenggene mall. Nggih. Niku ajeng tumbas tas. Mas aku tumbasno tas. Lah nggih langsung wong kula tiyang cukup kok. Nggih. Cukup, Dik, cukup. Kula ngoten. Oh, nggih. Mas tumbas sepatu. Kowe pengen tuh sepatu? Cukup, Dik, cukup. Pak kula ngoten. Nggih. Mas nyuwun gelang. Cukup, Dik, cukup. Mas nyuwun kalung. Cukup, Dik, cukup. Ora usah dituku awake dhewe ra ndek dhuwit. Kula ngoten. Ya kuwi beda yen jenengan karo Pak Lurah beda. Engke lho Pak Lurah sembodo kok, Pak. Nggih, Napa melih gadah usaha luar biasa, mungkin Nggih. iki usahane nggih lancar, berkembang terus Pak Lurahe. Nggih to, Pak nggih? Leres masyarakate lho semanten menika sami Cih, sayo cih. rukun terdiri Saestu. dari 3 dusun menjadi Cih. satu tanpa kerukunan rasa panunggal samat sinamatan daya dinayan Cih. mokal adicara bersih desa dan HUTRI bisa terwujud pada malam hari ini. Tepuk tangan, Tepuk tangan untuk buat masyarakat warga. Klewan sedaya mawon. Klewan sedaya. Pripun Bapak Ibu remen apa mboten enten acara wayangan ngeten iki? Seneng napa mboten? Lek seneng insyaallah wayangan akan diadakan 1 bulan. Suara rakyat itu suara Tuhan, Pak. Nggih, aku yo mbelani karo Pak Lurah. Nggih. Lah nganti pira? Ping pira? Ya saulan ping kalih. Saulan ping kali. Ya masyarakat ya seneng. Ning Pak Wandi mesake, ning arep daleme mesti ditulisi Lurah Sida Ludes. Lah kok nombok iso mono kok ya. Tapi nggih luar biasa. Lah nyuwun sewu lek jenengan sampung kaping pinten teng mriki, Pak? 3 dawuh. 3? Nggih. Pas berarti cocok jenengan nate WA kula. Pripun? Lek pun nanggap ping 3 dalang Cahya Kuntadi, Nggih. insyaallah mangke gratis 1 kali. Nggih mboten? Lambemu rene tak tutuk cempala. Iki jeneng- aturane sapa? Jenengan ampun bejani janji lho. Kapan lek ku janji? Nate WA kula, wis ta Mas Dodo, pokoke anggere wayangan ping 3 ku tak gratis ping 1. Ngono ya? Nggih. Nggih, nggih. Sios mboten niku? Ora sida. Kok mboten sios pripun? Wong aku ora nate janji kaya ngono lek nganti ditagih tenan. Lho, lek nganti danyang-danyang padha nekseni cilaka lho lek nganti janji. Cilaka. Heeh no. Wah, jenengan terus ditekano danyang kok, Pak. Lho iya Medeni no. wong lho lek ngoten niku. Lho danyang lek enek loro. Nggih. Danyang katon karo ra katon. Nggih. Sing ora katon iki para leluhur, sing Leluhur. katon. Lho sing mirsani iki ya danyang, sing donyang kuwi. Nggih, sing Ngoten donyang, nggih. sing Nggih. budal teng mriki. Nggih, nggih. Nggih, mugi-mugi nggih lek jenengan kan menawi ngoten tambah saya to, Pak. Saya pripun? Lah anu tanggapan ping 3 terus gratis ping 1 kan lho, itu pemasaran yang bagus, Pak. Nggih. Pancen laris ya laris. Ning Laris, akhire Pak. kula malah akhire dadi kere ra duwe apa-apa. Loh, disyukuri mawon. Cukup aku nggih. Cukup. Iya, Pak Lurah Moro, cukup aku ya ngono. Niki luar biasa, Pak. Nggih. Teng Desa Nglewan iku istimewa. Masyarakatnya kompak sekali, Pak. Leres. Antara pejabat dan juga masyarakat itu nyawiji dadi siji. Nggih. Akhirnya dadi satu desa sing guyub rukun. Nggih. Estu napa melih ngertos nyuwun sewu. Pak panitia nggih ngoten niku. Nggih. Nggih to, Pak. Leres. Panitia nggih sigap luar Nggih. biasa. Niki wau kula diparingi panitia pasugatan istimewa, Pak. Napa? Sing teng mriku niku kula eling-eling sing istimewa setunggal. Apa kuwi? Kopine Kopine pripun? pahit ra kaprah. Niku gumantung wonge. Lah nyapa? Lek wonge pikirane padang ya legi, lek pikirane pahit ya pahit peteng dedet kaya sampean kuwi. Mula menika kula nyuwun sing pahit. Lek pahit niku saged menyehatkan to, Pak. Saestu to nggih? Leres. Kok nek pahit niki malah iso apik, iso menyehatkan. Nek Nggih. kakean gula malah kena penyakit. Lah Leres. ngoten to nggih? Leres nggih. Mas kowe omong, Mas kok meneng ae. Nggih. Engko Ah, urung mau jak omong kok. Ya Iki kowe- mau wis ngrasani lho sing ganteng ki kok meneng ae ngono jirine.
Wong wedok-wedok kae lho. Kok kepedean sing ganteng meneng ae. Wah, aku omong darake lancar. Nuwun sewu lho Pak, kowe iki omonganmu kok gawe-gawe lek niki Pak digawe-gawe. Pripun? Lek kula mboten. Nggih. Wau ibu-ibu nembe kula dugi mawon pun ngrasani kula. Ngrasani pripun? Dagelane kuwi to sing jenenge dodok, sing lemu, sing putih, sing kuning kula. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok sapa? Kaya Abah Kirun ngono. Ibu-ibu nang kono gendong anak cilik. Heeh. Lah kowe ya dirasani lho. Ah, Sing sijine kok kaya kancane Kirun ya. Kok sapa? Kaya Kirek. Yo pas lho Mas wis bagiane dhewe. Pas ora apa-apa malah ngentengno gaweanku. Ngentengno piye? Lah kirek guru. Waduh. Pames piye to Mas? Lah kowe apa wis ketemu karo Pak Suwandi? Lho Pak Suwandi kok orang ketemu. Wah, bocah ki piye ditimbal rene kok ora ngerti Pak Suwandi. Wah, alah. Berarti pun ngertos. Sing pundi to Pak Suwandi? Waduh lah kok gendeng dadak. Wong ditakoni kok malah guyu. Pak Suwandi, Pak Kades sudah 3 periode ditresani kali warga mriki kok gak ngerti ya saru to Mas. Lah iki akeh tunggale wong iki di WA ngene beres. Beres piye? Sing penting siji Pak Suwandi sing pundi? Pak Suwandi, Pak Kades kok ora ngerti ki piye to sing Lah nimbali iya, Pak berarti Suwandi. kan kowe ngerti. Iya iya no kok so piye to? Sing pundi? Menika nyuwun sewu Pak nggih. Nggih. Jenengan pun ngertos dereng Pak Suwandi. Ampun gak curi jagungan. Ampun, nek Pak Cahyo ampun. Sugeng dalu Bapak Suwandi, Bapak Kades, ingkang tansah kehormatan. Endi? Sugeng dalu Pak Kades, nggih. Mang Mendel mawon Pak Kades. Ampun obah Pak nggih. Ah, kula ngertos. Napa? Ngangge peci wong nang guyu. Berarti Pundi? ngempet kene iki to ngangge anu niki. Oh sanes. Pak Suwandi. Jenengan kemeruh jenengan. Lah ingkang pundi Pak Suwandi? Lho, jenengan jare 3 periode ngerti walaupun salaman barang Wah, jare. kuwi jenenge mengada-ngada. Lah kabare panitia ngono. Lek urung ngomong urung, nek wis ngomong wis. Urung, Wong Mas. kok renek syukure blas ngono kok omong teko ndi-ndi. Iya iya. Kopine pahit, mbok yo ngumbulno panitia. Lah, kok- Justru panitia ki ngekeki awakmu pahit ki bersyukur. Dadi kencing manismu ki lho ndang ya ta. Ndang mari ngono. Kowe ndongakno aku ndang genek ngono to piye? Ojo. Dadi mau kon kencing manis wong kene sehat walafiat kok sok. Iya ya. Lah kowe Cak Komet berarti preso kali Pak Wandi. Loh. Dereng. Loh, Wong kene ora ngerti nek aku. Kaya Lah tak kira Bos Wandi menika jenengan Ndi, nek ndi, piye, ditanggap wong kuwi ya kudune ngerti. Iya iya. Pak Lurah Nglewan sing pundi Pak Lurah? Pak Lurah. Nglewan. Klewan ingkang Klewan pundi? lho jenengan terusé pun panggih. Kula pun ngertos. Lah nggih pilih sing dalu, Pak. Nggih menika. Nah, Ingkang nomor pinten? Ingkang pundi? mboten jenengan pados piyambak mungkin. Aduh. Alah patune ndekne ya ora ngerti kok so. Lah lek Pak Cahyo langsung dek ingkang pundi Pak? Nika lurus nika dados ingkang ngagem kaos pethak. Lah nika nggih. sebelahipun nika Pak Lurah Suwandi. Aku kok kaya gak yakin to. Kayak Kak Lurah Kebung to. Ora kepong ki ndi to Mas kok iso paling gak sampean teng mriki ki yo apa kuwi paring ngomong apa ndongakne napa ngoten lho Mas. Ndongane apa kok nanggap kiai apa piye kok wong kene dagelan ndongakno. Lho paling mboten nyumbang napa teng Klewan ngoten lho. Alah mboten sate sumbang. Mriki tiyang sugih tok. Wong kula sing malah butuh sumbangan kok. Kok nyumbang semuge. Maksude kowe duwe sangu apa diparingke kali warga mriki ngoten lho Mas. Ya mau DP 500 mau dadi. Kok iso DP 500 sih paling gak sampean iso nyawang sinten to Pak Kades sing ngono lho Mas. Pak Suwandi. Lho, lah iya paling gak iso ngangkat Pak Suwandi wong ditimbali rene Apa kok. kuat wong gedhe kuno. Maksudnya Pak Suwandi ki mben piye ngono lho? Ya wis kersane ngoten mawon. Piye to omongan karo kowe kok angel men to Mas? Angel gak usah omong. Lah. Maksudnya di dalamnya Pak Suwandi itu ada apa? Yo reno-reno jeruan, rupa-rupa ya padha mek awake dhewe lho to. Kowe melu aku ya Mangan. ning guri Nyapa? tak setrum kowe. Oh garing. Kok gregeten kowe ndang sambutan dhewe salam yo ngono sing penak sing Kondange lek Mas Komet kan pinter nge-MC. Nggih. Suarane bisa beraneka ragam. suarane sae Pak lek komen iki saestu. Kula pun nyekseni kiambak. Nyanyi Roma Irama yo nyatane yo Encik jos. leres. Lho, seksine Kalau enak. wingi niki nate nderek lomba nyanyi teng Bojonegoro Campursari juara 1 lho Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah buktinya ada, videonya ada. Sak Bojonegoro. Sak Bojonegoro juara 1 dari 20 peserta. Elokno kuwi. Nggih sing 19 nek gak salah bisu, Pak. Niki beliaunya juara 1 ya, Mat ya? Gak. Iki tak umbulno. Mula piye iki lomba wong cacat ki jenenge. Musuhe guru hau ya menang lho. Tapi kan menang. Ya menang. Entuk hadiah. Gak. Lah entuk apa? Oleh penyakit kok ya malah. Aku ono salam sing becik sing apik. Salam. Hei, kowe iki ora ngerti, mboten ngertos Pak niki. Nggih, Kedah Bojonegoro. diomongin iki. Nggih, nggih. Kowe ora ngerti piyayi kene. Lah kok. kowe apa wis salam? Lho,
Kowe salam kali Pak Cahyo. Oh, kali kono urung sing nanggap kowe sapa? Anu warga. Lho lah iya. Ya kowe salam sih nang ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane lok tenan. Kaya Bang Haji Komara mari-mari ya. Lho, Romai Rama, Pak. Romai Rama. Aku nggih gumun nek bocah kaya katen bat suarane gawedhi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sik kene iki nggene para kiai, nggene pondok pesantren. Nyun sewu nek enten salam dijawab nggih ampun cengengesan. Nyun sewu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok padha cengengesan ya to? Cengengesan gundulmu kuwi. Kowe iki lho perkarane kowe iki kleru mulane ibu-ibu padha ngguyu. Lek kowe bener mesti ibu-ibu meneng. Kleru karo wae sapa? Kowe jariman. Koso wae sapa? Kata-katamu niku lho sing salah nyuwun sewu lho Iki Pak Cahyo. mukadimah lho. Mukadimah tapi kata-katane mboten bener kan akhirnya ngeten iki, Pak. Salah kedaden Mas, kowe salah kaprah. Sing bener ngeten iki. Contone tak dodok. Assolatu wassalam. Sik to Mas, kowe meneng sisik, aku sing belajari kowe. Ngono lho. Assolatu wassalam isik to komet. Aku menengi. Kamu diem dulu. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Yuh. Raine kaya toren. Tahu. Torennya ada banyu loh Mas. Iya, tandon. Iya. Lah omong tandon kuwi kok so. Lagi ada banyu kok so tandon. Ngono kok kleru. Iya padha ngono ya. Ya padha. Kowe iki nek omong aja nyembur-nyembur to Mas. Ya, Pak. Ababmu lho gak enak. Lah aku apa ngongkon nyedot? Lah cedak irungku kok gak nyedot piye? Tung aku tawa ora kok. Ngene lho sing bener. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho. Berarti kurang ambyak. Ambyaki pari to piye kok ambyak. Niki nek omong anggere to jebles kok Pak, mboten dipikir dhisik. Perlu ngaji ning jenengan benerke, bener tak ngaji to, ngaji sedina tabat jade ra iso rampung. Bulet ae kowe. Ama batu. Halah halu. Ibu-ibu dalu punika kula teng mriki jenengan teng mriku. Duh. Mriki-mriku Ya ape piye becake? dalu punika saling mendoakan nggih menika masyarakat nglewan. Mugi-mugi dados desa ingkang maju makmur, gemah ripah loh Cinawi. Amin. Allahumma Amin. amin. Niki enten napa? Duh. Kok jelas wayangan mosok ngene Kok tahlilan. meneng ae kowe mau gak ngono. Iki jenenge komunikasi karo penonton ngene iki lho. Iya. Dalu puniki enten napa to? Nggih menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika apa to? Mbuh. Mbuh. bersih desa. Nggih. Bersih desa. Dalu punika bersih desa. Ngopo to kok kudu bersih desa nggih? Supaya resik. Nah, bersih desa menika kedahipun dipun uri-uri dipun lestarekaken awet napa? Bersih desa menika rak bentuk syukur kula lan panjenengan sami dumateng buminipun. Resik marang lahir lan batinipun. Rak nggih to, Mas. Duh, to. Ingsun ning kene. Kowe blocking ra omong-omong. Toren ning alih. Tandon Gak penak. Pak Cahyo, aku mau rene agek rene iki rasane atiku mangkel. Lah mau sing ngarani iki lho aku gur ngetutne. Mboten trimo toren nek niku jek apik. Lagi mlebu teke, weh komete teko bareng aku ning gurine. Lho komet tok nggawa gapura jere. ora oleh tersinggung. Ora tersinggung aku tapi banget. Nggih matur nuwun Pak Lurah, matur nuwun Bapak kami tua. Kami tuwa. Nggih kami tua, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kantipnas. Nggih menika pun alhamdulillah kula pun angkrap, Pak. Jadi Kali sinten? kali Pak Babin Kantipnas menika Bapak nggih menika Bapak sapa to sing itu? Pak Dito. Lho, niki lho, Pak Dito. Nggih. Pak Dito. Terus sapa itu? Pak Supri, Pak Supri, Pak Babinsa. Lah, Oh, niku bapak kami tua teng niki kan enten 3 dusun. 3 dusun. Dia itu Depok. Depok. Lah, sing Nggih. kami tua Depok niku. Nggih. Plek niki lho. Nggih. Pak Imam. Bareng Pak Imam Suwito. Jagong jejer kene payu. Lali tak teblak lah kok Pak Imam to. Tak kira dodok.
Mulane Pak Imam iso jejer aku, Pak, mriko Pak jenengan lenggah sebelah mriko. Lah nyapa awake dhewe kaya kembar siam aku ngono. Tapi kan piyayine apik to Mas. Makmur tenan, makmur tenan. Wonten 3 dusun, mugi-mugi saking 3 dusun menika saling bekerja sama, bersinergitas yang baik mewujudkan desa Nglewan yang lebih maju dan makmur. Amin. Amin. Matur nuwun sampun ditanggap. Kula saged pepanggihan kali sedaya masyarakat Nglewan. Lah merongos kok sombong to Mas, kok iso. Mula kuwi matur nuwun karo masyarakat kene ngono lho. Bener. Menghibur iki selain bersih desa ugi menyongsong HUTRI yang ke pirang-pirang tahun. Kok iso pirang-pirang tahun kuwi melok negara Tapi iki to wis Mas. suwi lho to. HUT RI yang ke 80 tahun nggih Pak nggih. nggih Ngono lho, masa kowe sebagai warga negara kok ora ngerti ulang tahune negara kemerdekaan piye ta kowe iki? Ngerti suwi. Suwi piye? Lah ya wis pirang-pirang tahun ki lho maksudnya kok yo. Ngono kuwi lho Mas, awake dhewe ditimbali mriki panggih Pak Kades, Bapak Suwandi. Pak Suwandi. Nggih matur nuwun nggih Pak Nggih, nggih. leres. Niki nyambung silaturahmi awake dhewe iki seniman yo kudu golek dulur sing wakeh teng mriki ngoten lho Mas. Iya. Bapak Suwandi niku nek kula werdekke setunggal buku setunggal niku enten Pak. Wah, ki lho. Perkata. nggih Suwandandi. nggih Su menika suka menolong. Wan Wan menika piyayine dermawan. ndi Di menika dedikasi yang tinggi. Loh, panjenengane Bapak Suwandi menika ditresnani wargane karena punya sesuatu itu yang sangat luar biasa. Dan beliau juga memegang 3 prinsip ben desane iso apik, iso maju, iso ditresnani wargane. 3 prinsip napa mawon Prinsip yang pertama nggih yang dipegang oleh Pak Kades yaitu prinsipnya yaitu seperti prinsip kudis. apakah kudis Kudis menika kudu disiplin. wah Panjenenganipun Bapak Suwandi lek nyambut gawe teng Balai Desa niku selalu disiplin ndak pernah telat waktu. leres Nggih to? kedua kurap niku Kudu rapi. Lho nggih to Pak? Nggih. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. leres Dadi lek tindak tenggene pekantoran ngoten nggih busanane becik rapi. Nggih. Ngoten. Nek wonge rapi, Mesti diajeni wong akeh regane larang. sapi ke udo ya larang. Kayak blas malah ra klamben. Lah kuwi kewan kok Mas, ya beda karo menungso to Wah, Mas. meh padha. Meh padha kondi. Ha kowe nyen sewu lho, Pak. pripun Ngerti kelinci? Ngerti? Panganane apa? Wortel. Ben sehat mripate. Iya. Mula kowe ora tau tumon kelinci kok kacamatanan ra tau ta. Wong kae nek pengen sehat mripate, banyaklah makan wortel. Meh padha artine kewan karo wong. Ya beda to Mas. Ya meh padha. Meh padha kondi ya beda nyuwun sewu Pak, beda tetep. Menungso karo kewan ki dicakno beda Mas. Halah, Saiki kowe ngerti kewan singa? Gak. Lho, singa iki Lho, ora ngerti kok mau peksa iki. kowe lha takok. lek kowe kudu ngerti lek ora ngerti ra dadi kok ngawur Ora ngerti aku. Lho maksudnya Ora ngerti. ya ora ngono mboten ngoten Pak. Maksudnya mosok kewan singa kok ora ngerti kowe sekolahmu ning ndi to Mas? Aku sekolah teko emper ngono balik kok. Wedi Ya gurune. paling gak ki awake dhewe gentenan lho. Kowe takok aku kelinci aku ngerti mosok singa gak ngerti. Lah pancen aku ora ngerti kok kowe mbok meksa iki lho. Kok goblok pitung kecamatan to jane. Wong tuaku yo ngomong ngono. Duh. Ki Kowe kok jenenge kowe. goblok le ngono. Kowe goblok kok malah sombonge kowe. Mbok liyane singa. Macan ngerti Nek macan. macan aku ro. Macan kae mangane apa? Daging to. Daging, ya toh. Macan mangan daging akeh kaya apa ora tau kena penyakit. Ning nek menungso mangan daging sing kaken kuwi bakal kena penyakit. Penyakit. Lho iya toh, kaken penyakit darah tinggi kok kena stroke mlakune ngene. Lho beda Mas. Wong karo menungso kuwi beda. Macan kaya kena stroke lho kae. Stroke kondi? Lho nek mlaku ngene kae wis parah. Bodho. Asline. ya kocel renek macan kok ngadeg kejaba sirkus Macan. ora Nggih, leres Pak. Nggih. Lah kowe macan ngadeg ngidoni kowe malahan. Lho, kowe nesu-nesu kaya dokter wingi. Periksa ya ngono. Mas sampean apa seneng daging kambing? Wah, senengan kula sate kambing seneng. takon Pak dokter Nggih. Aja lho Mas. Mergo kambing iki mengandung kolesterol. Aku yang ngamuk-ngamuk to. Mulai aku kayak cilik sampai sakmene gedheku. Sak ngertiku iki kambing tetep mengandung cempe to. Kok mengandung kolesterol? Lah aku iki dah kali dokter ya ra. Oh, bocah iki pikirane jan cetek tenan kowe Iki iki. koncone dokter gitu. Lho kok kanca Nesu. Lah wong sakmene. Lah, yo ngene iki, yo ngene iki. Omongnya ya. Dokter kuwi sing Lah, bener. mecicil mripate kaya sentolap ngene iki lho. Ngono sampean enggak percaya. Masyarakat- Aku ora percaya, Pak. Kambing kok mengandung kolesterol. Masa ning kene kolesterol itu kluget-kluget ngene ya ora. Maksudnya ora mengandung jero wetengkah. Lah piye? Maksudnya dokter ki daging ki banyak zat-zat adiktif
yang banyak mengganggu. Apa? Iki suangkeme angger ngomong. Wah, kowe ketoke isih keluargane dokter kowe. Ora keluargane aku ki benerke omonganmu, Sing Mas. tak parani iki dokter jangan nyepele aku tenan. Nyepele piye ki? Mas ini bener. ndak apa-apa Pak, bar ditensi. Hah? Ini dirawat jalan aja ndak apa-apa. Seneng nek aku tabrak truk aku yo ngono. Duh, Dirawat iki tok ning dalan. Lho. Mbok dirawat ning kene wae aku ngono. Maksude rawat jalane ora dirawat ning tengah ratan ora, Mas. Dokter yo ngomong ngono. Sampeyan diparingi obat diunjuk ning dalem rawat jalan ngono kuwi. Wah, ora iso dirawat nang nggone urung tentu kopen kok nang dalan malah awake dhewe terlunta-lunta no. Maksude sampean ki berobate karo berjalan ngono lho, Mas. Ora iso to aku nang nggone wis repot kok. Mosok diobati ditensi karo mluka. Kae apa piye wong keluarga ya ora. Kenal ya ora kon nginep lho. Lah nek kuwi keluarga aku nginep. Maksudnya dirawat jalan sampean itu berobat ndak perlu nginap. Lah ya. Pesen obatnya saja boleh pulang besok kembali lagi. Ah ngono rasa preksa lah aku nang apotek ngono iso. Apotek apa kowe. Waduh tulisane yo Wah, kowe. iki omongane angger anu gregetne wong nyuwun sewu kula buka tem mriki mawon. Mboten napa-napa. Iki ketoke kancane asline musuh kula. Lah niku. Wong iki kok ngajeni kancane, Mas. Sampeyan iso teko kene gara-gara aku. Paling gak hargailah aku. Maksudnya piye? Lah kowe iki rene nunut sapa? Lho, kowe lali ya. Lali piye? Lah ya kowe lali. Kowe nunut sapa? Nunut kowe no. Lah nunut aku to. Lah nunut aku kok aku dina iki mbok sepele ora mbok hargai blas. Lho, lah tapi mobilnya siapa? Mobilku to. Lho lah iya. Loh. Lah kok sing ngomong iki apaan kabeh melu iki lho. Kok kowe melu aku kabeh. Berarti kok. jenengan bantu dodo. Lho ki faktane ngono kuwi. Wong nunuti rae kelas berarti ngeten iki. Lho, bukan wong gak- nunuti wong ngejak kancane kok kowe pengumuman nang kene. Ben wong kene klewan padha ngerti nak. Kalau kowe tereng duwe mobil ngono ta karepmu ta. Lho ora ngono. Iya, Ta. Tegese aku mangkel karo kowe nyapa nek pas ning dhuwur panggung kok gawe mangkelku, paling gak ngurmati aku to Mas sampean. Perkara hormat kok dadi masalah. Piye? Maksudmu piye? Jadi kon ngurmat. Lho, hormat lho. Mbak anggap aku ki bendera to piye? Iya. Maksudnya ini ngajeni aku sithik no lho sebagai teman yang membantu dirimu bisa sampai sini. Iki lho apa? Jere kon ngajekno kowe. Kancene mbok Yasin iki rak tuwaput. Lah kok nak omong ora tau cetha. Mas nek kowe iki ngerti aku ki wedi sithik ngono lho Mas. Aku wedi. Rene. Mau mbok dilat engko. Tak dilat matamu rene. Nesu. Aku gregeten suwe-suwe kowe modelmu ki Wong mlete. nunuti kok dibahas. Ora dibahas piye wong kowe jengkelne aku lho Wong aku yang modelmu ping kok sini sok. lho. Ya Rong rampung lho mau. Napa? Suwandi, Pak Suwandi. Suwandi. Nggih. Empun ngoten. Lali. Apa mang? Wah, urung. Prinsip yang dipegang ada 3. Oh, mau kudis kurap mau lho. Lho kok penyakit tok. Mari sewe kutil ki lho Pancen ganggu. tugasku nglalekno kowe. Ngono. Kurang siji iku apa? Kangge memajukan desane. Oh iya. Kowe duwe apa jajal? Ora dipopo. Kowe iki modelmu kok modele kok nyepele wong to kowe. Neng kudismu kurapmu ya kalah karo kekku. Lah nggenmu apa? Aku iki nyun sewu niki dereng kletokne kejaba teng Klewan. Wah. Piye? Spesial berarti. Filosofi hidup. Apa? Mari kita nyontoh para demit. Nah. Nah iki urung. Lah wong kok mbok kon nyontoh demit iki piye ta? Filosofi. Filosofine piye? Filosofi saja sepenuh artinya. Kita ambil artinya saja. Ada salah satu namanya. Ha. Kuwi jane ngrungokno aku apa ora? Iya, apa? Lah yo, sak ngertimu ya. Ha. Enek setan tuyul. Iya. Nggih. Enek setan pocong, Iya. enek kuntilanak. Ha. Mengambil filosofi dari 3 ini sudah cukup. Filosofine apa kuwi? Yang Maknanya. pertama apa mau? Setan gundul utawa tuyul. Tuyul kuwi piye? Kita belajar dari mulai kecil kita bisa mandiri golek duit dewi. Oh, filosofine tuyul kuwi. Filosofinya seperti itu. Terus yang berikutnya Pocong pocong piye? mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Pocong kayak kan nganggo putih wis kuwi tok, ora enak pocong kok doreng ini ora enak. Nganggo dos apa lurik ngono ora enak. Kesederhanaan. Kesederhanaan. Yang ketiga kuntilanak. Kuntilanak filosofine piye? Susah maupun senang tetap. Lah kok apik kowe timbang kuntilanak? Lho kene pelatih kuntilanak lho kok. Ayo nembang sing becik sing apik. Lho kok mau piye? Jajal ngicipi suarane komet, Pak. Nun, boleh. Nggih. Cobi. Ayo, tak cobi, tak Panjen siarno. suarane ya jos niku kok. Piye, Kula ngerti. Kowe teng tak gitu. siarne kok Oh, kono. iya. Innalillahi. Artis pemayit jane kok yo. Lah piye? Yo siarno kaya MC tenan lho, Dok. Kados MC dangdut mboten apa-apa, Pak? Boleh. Nggih. Jack Sadroa, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, selamat malam semuanya. Langsung saja tak panggilan binatang yang satu ini. Tak panggilin.
Pak panggilin binatang yang satu ini cowok. Bintang. Bintang yang satu ini, artis yang berikut ini. Berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. iya maling bu artis jane kok terkenal ya Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. wis tak siarne dhewe Iso. lah kowe iki kok sok Aku radong. iki mbok nyanyi apa Nyanyi lagu luar negeri kan. mumpung iso. ketemu kalih kula Lagu Inggris iso. Nek Roma mesti iso kowe. oh apa ae ayo mumpung takok Lagu. Pak Cahyo Kuntadi monggo Lagu Inggris. misalnya Oh, apa Inggris. lagu tentang apa Lagu tentang percintaan. Rumah Irama wakeh Piye kuwi? hidup tan Roma tentang nasihat. yo Lah nek misalnya lagu sing menceritakan tentang bangunan apa ya enek kowe? enek Piye lagune? Rumah Irama Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa. kok yo iso? Mau dibuat joglo atau biasa itu terserah Pak Lurahnya. Ya ra. Kowe kok yo iso lho. Tawur mosok enek lagu dangdut tok bangunan. Oh, kowe angger jebles Nek ae. lagu tentang kendaraan iso apa ora? Enek. Temane kendaraan. Lagune piye? Becak, becak tak kandhani mung laku. Dhisik to. Niku mboten mentok-mentok to, Pak? Mentok-mentok itu Lagi- tembang lawas gitu lagi- cah cilik-cilik. Mentoke numpak becak. Karo kanca dhewe kok. Ya. Dek, nek siji niki mboten saged, Pak. Wis. Apa? Ora enek siji, Kas. Iki lho. Lagu sing menceritakan temane tentang banci, Jajal. Banci. Berarti sing anyar wi. Ya, apa enek? Deni Saknan. Piye lagune? Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Nyantol-nyantol wekku. Kok iso nyantol-nyantol wae. Enek lagu tentang ngonoan. Niki wonten pamundhut napa, Pak? Niki wonten pamundhut Sri Huning Mustika Tuban. Nah. Kudu Nggih. niki lintang Kairo men jumeneng Slendra Songo. Anjir. Ya, Nduk, jumenengan, Nduk. Nggih. Duduk, duduk. Teng Lewan niki luar biasa lho, Pak. Nggih to. Saderenge wonten ringgitan iki sebelumnya tuh acaranya juga padat. Nggih. Wonten pengaosan, gajahan, dangdutan. Wah, luar biasa hebat. Doa bersama. Doa bersama luar biasa. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Nggih. Dangu sanget mboten kepanggih panjenengan. Wah, wis pirang. Masker nika lho kula jen tasik walit. Heeh. Sak benik nika. Ah iya saiki masalah wis duwe sayap ya iso mabur ngono ya, Nduk. Saged. Nggih mboten, Kelas Pak. pinter sakniki? Kula kelas 2 SMA. 2 SMA. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dijodohke dipertemukan oleh warga masyarakat Nglewan kula kali panjenengan lan iki Mas-mas Madangkara. Nggih, alhamdulillah. Kali Om Dodok niki Om nggih Dodok, panggih. ya ampun. Dek Lintang. Iya, gimana kabarnya Om Dodok? Selamat malam Om Dodok. Selamat malam sehat, Dik. Sampean piye, Dik? Alhamdulillah saya juga sehat, Mas. Makin dewasa makin cantik. Masya Allah. Suaranya yo tambah HP. Terima kasih Mas Dodok juga. Semakin kita sering berjumpa ya Mas Dodok. Mas Dodok semakin ganteng, perutnya tambah besar. Ini udah isi berapa bulan Mas Dodok? Ini 30 tahun mancing. Ya Allah, para bosok kuwi ning weteng. Soalnya omongane gak enak. Arep ngomong semakin gaji ngono ya ora Gaji mentol. iki bakso Iki lho. kok enek suara tanpa rupa ya Mas? Pancen entut dadi Hah? Malah ngaku. Siapa iki Mas? halo. Selamat malam. Ya, Bapak. Mbak Ya, Lintang. selamat malam. Iya. Iya. Mengucapkan apa pada acara malam hari ini di Desa Nglewan? Saking dalam jam pinten, Dik? Endi to Mas wong iki Mas? Loh, Kok ora ketok to Mas? Iki ayu kok siwer. kowe omonganmu sing Kayaknya aku kurang nggak enak, kayak kurang nyaman gitu ngomong Ya, sama. itulah. Iya. namanya astral kan seperti itu. Wah, gitu. Iya. Astral. Kalau di Lintang gimana? Kabarnya sehat kan? Sehat. Tadi aku dari sampai sini Mas, Iya. langsung diajak makan-makan bareng-bareng tadi sama Bapak Suwandi. Nggih, Pak Kades. Nggih, kalih Bapak Babinsa, Bapak Supri, Bapak Mas Dito juga, Nggih. Bapak Babin. Babin Kamtibnas. Babin luar Kamtibnas. biasa. Oh, Nggih. datang langsung dimakan ini. Ngawur ya. Iya, nyambung.
Lah aku lek kaya uang sing nyelewarne ngono kuwi ra trimo ya Mas ya. Ra trimo. Soalnya salah ya kan Mas Iya, ya. Salah iya. tuh ndak boleh dibela ya Mas ya. Wis to Dik ora usah ngurusi lek sampean karo aku ki cocok. Dan Yen cocok. dicondro Mas. kaya Romeo and Juliet. Ya. Jejeren. Jejer yo Jejer Cocok ya, ora ki sing pantes menilai wong ya. liya aja ngomong dhewe. gandengno Dik, gandeng. Nah. Bapak Ibu sedaya mawon jujur nggih, cocok napa mboten Mas Dotok kalian Lintang? Wah, lho, krungu kowe. Guak. Eman. Timbang kono ya Mas randuwe ya Mas ya. Timbang. Ora duwe apa-apa, elek-elek pantes wong iki urut kaya ngene iki lho. Nyapa? Kepala, Ah. bulu, awak, sikil, lha Wah. apa duwe? Lho aku yo urut kok. Lah kowe bar kepala bablas awak renek gulune no. Wong iki mbok duwe gulu. Masa sampe randuwe gulu to Mas? Duwe Dik iki lho. Ya Dik. jale piye-piye. Iki lho gulu. Lah ndalak rekoso. Cara ngeceknya piye Mas? Lek ngecek duwe gulu apa orane piye Mas? Aku celuk nah. Nek duwe gulu ngene. Mas Dadah. Dalem. Loh, Loh, kok sawake sawake Mas? Lah pancen paketan das langsung awak. Lho tenan to ngloro atiku neh kowe. Nyapa to? Lah kowe nyedok aku ora duwe. Kowe Urane. nunut sapa? Menurut kowe maksud Ya, ayo. kapok. Dik Lintang. Dalam. Aja rungokno omongane wong sing gak genah-genah kuwi. Ah, Sementing nggih. aku karo sampean ki iso nyawiji dadi siji. Wah, nyawiji. Yen tak ibarato sampean iki kaya to rembulan sing ana langit dhuwur. Aku kang dadi lintange Lah. nyawiji dadi sing nyanding karo sliramu wong. Lintang kok cilik? Heh? Lintang kok gede? Kok cilik piye to sampean iki kok kamene gedene kok cilik piye to? Ya, kudune Ngono. lintang aku. Awake dhewe bisa bersatu ya, Dik ya. Iya, kamu itu bagaikan astronot yang melayang gitu. Masa? Heeh, kan gede ngono. Astronot wedi karbit melayang. Hah? Astronot ra iso mudhun kita. Iya. Kowe kok sirik to, Mas? Kowe kok Tapi sirik to? iki kae pas ora bejo Mas, makane ceblok kon Lah, kon dhuwur. Ambuh. Heeh. Sampean bulane aku Nggih. sing lintange, awake dhewe bersanding dadi siji wong Inggih ayu. Kang Mas. Ono. Kamu bisa nggak merayu aku gitu pakai lagu bahasa Inggris gitu? Oke. Hah? My book, My book. judulnya My book. Kok koyo cas sekolah book ya apa Lah wong buku to, rayu Mas? basa Jawa ora karo-karoan kok basa Inggris. Lha kuwi lho watuke fales. Lah Mas- beda karo ingsun kok ya. Kowe lek kowe Ingsun. piye suaramu? Oh iya tek ngomong karo Mas karo. Apa? Ya Piye? jaluk nada anu Asmarandana Mas. Bisa kowe? Iki lho enten pamundhute Sri Huning niki. Lah. Wah, Mangke Sri saged Huning, Mas Mas. Yofi, Mas Dodo saged sareng karo gendhek lintang. Nggih. Oh, merayu pakai tembang Sri Huning. Heeh. Nggih ingkang repto Bapak Haji Sukran Suwanda nggih. No. Putri Kangsu Listieng warni Tuban. Wis ayu suarane kepenak. Pamane ning alam donya ya, Dik. Nggih. Ora enek wong lanang liya kejaba wong loro iki, sampean milih sing ndi, Nduk? Milih bunuh diri Mas. Aku milih sapa? Kok iso bunuh diri piye to? Lah nek ya tekek loro kita. Gak ndang oek ae kok ya. Kok iso tekek piye to? Kok iso kene menungso ya kok. Putra Kanjeng Sira lawe Dak prangkung bajana kara No. Bebela wirat maya Lenggut. Apa Mas?
Wong sampean ngombe kopi no paling kene ketok klenyer ireng. Saking putih kulite sampean. Mergo duwe gulu ya. Nggih. Balik rono ne ta. Jenengan kok Kowe balik. mari ora duwe gulu ya ketok kopine. bener. Leres. Kabeh mari perbandingane bojomu. Jane ngombe susu kaya ketok ireng ae. Lah nyapa? Padahal yo ireng lho to. Ireng dia tapi kan manis. Wah, ngono. Timbang bojomu, Ben bojo kok gedine bobote 187 Ya, ya lah apa? kuwi bojo apa, Lah Mas? iki bojone iki mlebu jedenge lawange dibongkar dhisik kok. aku rumah tangga iki dandan ping 18 lho. Jeding. Ngono ra mbok ijolo loro. Iki ciri-cirian loro ya apik. Iya. Iya, Tan wurung sri huning gustikaning Jenyon sewu nggih Bu Kesi. Ngapunten Pak niki kula minder sekali kula. Nyapa? Nyapa kok? Dalam kan Ibu nggih rumiyin ingkang ngajari kula nggih raketang titik-titik ngono lho Mas nggih ikut diajari kula awit kula alit kelas 3 SD nika. Mulane nek wis diajari Bu Kesi sampe Nggih. butekno Lah. telu iki. Nah, nggih nun sewu nggih Ibu nggih. Ayo ketok lek grogi ndang raup mawon. Mumpung enek tandon ning kene lho. Ya Walah. tandone ra duwe gulu, Nduk. Oh iya. Nesu. Milih ora ngono kuwi ya. Milih tapi ya tret. Mampet. Takok milih apa ora ya milih wong tandon. Mangga Sri Weningipun gendhek lintang Kairo Made in Kediri yo. Seri. Asli Tulungagung nggih. Iya. Perjalanan sini berapa jam? Saya aslinya Tulungagung tapi domisilinya di Solo. Oh, alas. Sampun hijrah teng Solo. Iya. Sampun hijrah teng Solo. Nama aslinya siapa? Winong. Boten mesti nama untuk anak-anak kita nanti. Halah. Apa terus gelem mbok rayu kaya ngono? Menawa pas kilap kok ya. Bilang kondi kok. Lah wong elek nek gak ngeyel apa payu lho to kok ya. Ya kok nyerang ngono. Nyatane kaya kowe jelas no, Dik. Saya juga belum punya pacar. Bagaimana kalau kita nanti orang suwe-suwe pacaran langsung nikah? Mau. Mau ternyata. Iki piye to Gak Mas? nyongko lho. Anu to, Dek. Aku belajar gendeng. Aman. Pancen bar ngombe pil sing randuk cengoh niki lho. Oh, Dadi anu. pikirane Lah kaya di bang kono ki sing lanang hula-hulu kaya. Lho, ngene lho Mas, wong wedok kuwi ora samok peksa, ben saka ati nuranine dhewe sing jawab, ngono lho. Wah, jagakno kuwi ora oleh-oleh to nak aku. Lho, lah nek aku tak jajal dhisik, Mas. Iya, iya. Wong lanang ki menang milih, aja wedi dhisik. Dik Wina nggih. Nggih. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan belum? Belum kebetulan. Piye kok sok Kenapa kok? ngoro-ngoro kok. Kenapa kok belangkonnya dilepas? Ya, biar kelihatan ketampanan saya. Wah. Kira-kira tampan enggak saya? Enggak, tapi saya mau tanya, Iya. boleh? Boleh. Ini baju kok disetaples sini kenapa ya? Enggak anu toh. Aduh, kamu jangan buat aku wirang dong. Ini disetaples loh Pak Yoyo, serius. Deloken ini Pak Yoyo. Ketoke pancen tandone. Terangno to, terangno nyapa dikonekne to. Ini kenapa? Ini adalah buat safety pengamanan. Penganan apa ya ora cukup lho kok. Keseseken. Lah ya lagi iki enek padasan diklambeni. Salah jenengan. Lah apa? Toren. Wah, Lah jenengan. bocah niki pun bolak-balik ditanyakan oleh para penggemarnya kok lama Mbak Winong mboten jaranan. Lah ye. Mumpung ning Ponorogo kene nggen riok, ya Riok. nadyanto riok karo Tulungagung karo Ponorogo rada beda, ning nuansanya adalah sama. Sama. Nah, sama. Dicobi mawon ya, Pak. Boleh. Langsung ditunjukkan. Dawani raketang cekak nong gandengane ninggal katresnan. Ayo coba. Winong nawangse. Yo. Jaranan dangdut kreasi rineng
Nenonano. senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana Nonano. pinter agawe sinden winong tulung agung Pindah Solo. aja ngan